Filipi 3, kayekten kang sejati. Menika kawula badhe nglajengaken maca kitab Filipi. Menika saking Filipi 3. Wasana sedulur-sedulurku padha bungao ana ing patunggilane Gusti. Kayekten kang sejati. Windoni nulis maneh bab iki marang kowe iku tumraping aku ora abot lan aweh katam Tuhan marang kowe. Dipodo ngati-ati marang asu-asu, dipodo ngati-ati karo wong-wong kang ala panyambut gawene, dipodo ngati-ati karo juru netaki kang palsu. Awit yo kita iki kang ketaan ing sabdane kang podo ngabekti dening Roy Gustialah lan bunggung ana ing Sang Kristus Yesus lan ora ngandel marang prakara-prakara kadagingan. Sanadyan aku uga duwe dasar kumandel marang prakara-prakara kadagingan. Yen ana wong liya rumangsa bisa ngandel marang prakara-prakara kadagingan, aku iki luwih maneh. Ditetapi ing dina kang kawuru Rai bangsa Israel soko Talor Binyamin wong Ibrani Tulen kawawas soko angger-angger Toret aku wong Parisi wing kasar kepan aku iki tukang uyo-uyo pasamuan mungguin kenyataan bab netepi angger-angger Toret aku tanpa cacat nanging apa kang biyen dadi kabegjan tumraping aku saiki dianggep kapitunan marga saka Sang Kristus. Malah sang barang kabeh dianggep kapitunan marga wanuh marang Sang Kristus Yesus Gusti. Iku mulyane ngumpuli kabeh-kabeh mau. Iya marga saka panjenengane iku aku wis buang sang barang kabeh iku lan dianggep larahan supaya aku oleh Sang Kristus lan dumunung ana ing panjenengane iku ora margo saka kabeneranku dhewe kan jalaran saka nglakoni angger-anggering Toret ananging margo saka pracaya marang Sang Kristus yaiku kabeneran peparingi Gusti Allah adhedhasar pracaya kang tak karepake ya iku wanuh marang panjenengane lan dayane umumne lan manunggil ing sajrone sangsarane kemahan aku dadi modho rupa lan panjenengane ana ing sedane supaya wekasane aku oleh patangen saka ing antarane wong mati ora kok kaya-kaya aku wis kadunungan bab iki utawa wis sampurna nanging ora kok kaya-kaya aku wis kadunungan bab iki utawa wis sampurna nanging iku dak guru mbok ana bisa kecandak awet aku iya wis dicandak dening Sang Kristus Yesus. Para sedulur, aku dhewe ora rumangsa menawa aku wis bisa nyekel nanging iki kang dak lakoni kalawan kalekake apa kang wis ana ing lan manggung marang apa kang ana ing ngarepku. Aku mburu marang tujuan supaya oleh ganjaran yaiku timbalan kaswargan kang saka ing Gusti Allah ing sajroning Sang Kristus Yesus. Awit saka iku ayo kita kang padha sampurna iki tuwa pamikir mangkono lan menawa tumrap ing salah sawijining prakara panemu seji Gusti Allah kang bakal nyetakake prakara iki marang kowe. Wong bae apa kang wis kita gayuh iku kita terusno metu ing dalan kang wis kita liwati. Itu
pitutur marang pasamuan. Para sedulur padha nulado marang aku lan nilowo marang wong kang lakune padha kaya aku kabeh kang padha dadi tetuladanmu. Awit kaya kang wis kerep banget gak kandhakake marang kowe kabeh lan kang saiki dak prak telakake maneh kalawan nangis akeh wong kang uripe dadi satuning salibe Sang Kristus. Pekasane wong-wong iku nemai karusaan kang dadi alae wetenge kang dadi kamulyane kanistane pangangen-angene mung tumuju marang prakara kadunyan. Sebab kita iki wargane kraton swarga lan saka kono uga kita nganti-anti Gusti Yesus Kristus kang dadi juru selamat kang bakal nyantuni dadan kita kang nistha iki malah dadi modho rupa karo sarirane kang mulya manut panguwase kang bisa nelokake samubarang kabeh marang panjenengane. Kawula lajengaken maca kitab Filipi ingkang pungkasan inggih menika Filipi sekawan. Awit saka iku sedulur-sedulurku kang dak kenal lan kang dak kangeni kang dadi kabungahanku lan makmurku padha disantosa ana ing Gusti nggih sedulur-sedulurku kang kinasih. Pitutur-pitutur pekasan ewo dia dak pituturi lan sintihe iyo dak pituturi dipodo golong gilik ana ing Gusti lan aku uga duwe panjaluk marang kowe sing sugos kancaku kang tumemen iku podo tulungono awit wong iku wis podo tarung bebarengan karo aku ana ing pekabaran Injil sarta bebarengan karo Clement lan konco kancaku nyebut Galiliane kang jenenge podo kapacak ana ing buku kauripan padha tansah bunga-bunga ing sajroning Gusti dak pindoni maneh pituturku padha bunga-bunga kabecikan niku disumurupana ing wong kabeh Gusti wis telak aja padha nyemelangake bapak-bapak bayi nek padha lairno sakae kepinginanmu marang Gusti Allah ing panggungmu lan panjuwun kalawan saos syukur temahan tentrem rahayu kang saka ing Gusti Allah kang ngumpuli saliring budi bakal rumeksa marang ati lan pangangen-angenmu ana ing Sang Kristus. Pasono sedulur-sedulur sabarang kang nyoto sabarang kang luhur sabarang kang adil sabarang kang suci sabarang kang sinebut kautaman lan pantes di alam iku kabeh padha pikiran lan apa kang wis padha kok sinau lan kang kok tampan lan kok rungu sarta kok gelem ana ing aku iku lakonono temahan Gusti Allah metu ing tentrem rahayu bakal nunggal karo kowe kabeh. Rasul Paulus paring tarimo kasih ing bab disungsungi sedulur pasamuan Filipi. Aku bungah banget ing sajroning Gusti dene wisanane angen-angen lan pangrasamu tumrap aku tuwuh maneh. Kowe pancen tansah padha migatekake nanging ora ana kobermu. Bab iki tak kandhakake ora margo kacingkrangan awit aku sinau nyukupi awakku dhewe ing sadengaing kaanan. Aku ngerti kacingkrangan iku apa lan iya ngerti kaluderan iku apa. Ing sadengah bab lan ing sadengah prakara ora ana kang winadi tumrap aku. Ing bab kawargan, ing bab kaluwen, ing bab kaluderan apa ing bab kekurangan. Saking prakara bisa dak sanggo ana ing panjenengane kang paring kekuatan marang aku. Nanging iya prayoga tumindakmu dene kowe wis padha melu ing kandhanku. Lan kowe dhewe uga padha sumuruh, he wong-wong Filipi, nalikane aku miwiti ngabarake Injil,
nalikane aku mangkat saka ing tanah mati dunia. Ora ana pasamuan siji-siji kang hitung-hitungan karo aku bab klebu metu ning duit kejaba kowe. Amarga ana ing kutha Tesalonika pisan pindho kowe wis ngirimake pitulungan marang aku. Mung bae kang dak kelengake dudu parewekku nanging wae kang sangsaya gedhekake kauntunganmu. Saiki aku wis tampa kabeh kang perlu saka kowe. Malah luwih saka iku, aku kalugeran awit aku wis tampa kirimanmu lumantar Epaphroditus disungsung kang harum. Korban sesaosan kang nang semake lan ndadekake renaning Allah. Gusti Allahku bakal nyekapi kabeh kabutuhanmu waras karo kasugihan ing kamulyane ana ing Sang Kristus Yesus. Gusti Allah ya Rama kita kaluhurna ing salawas-lawase. Amin. Salam. Salamku marang saben wong suci ana ing Sang Kristus Yesus. Salam marang kowe saka sedulur-sedulur kang bebarengan karo salam marang kowe saka sakaing para suci. Luwih manah saka kang klebu para abdine Sang Prabu. Sing rahmati Gusti Yesus Kristus ana ing roh kabeh. Mekaten kalau sampun ngrampungaken maca kitab Filipi. Dipika saking Filipi sepisan dumugi Filipi sekawan. Lan kawula badhe nglajengaken maca kitab salajengipun inggih menika kitab